Pun tadi, yuk. Jumeneng bebarengan. Ayo, coba. Arum Bali, itu diatur lagi. Yuk. Lagi iki lho, wayangan diiringi drone saka Iran ya iki. Wong nyambut gawe wong diiringi bom. Ha iya. Oh, kaya kene nyambut gawe nek Jong Banteng, Mas. Nggih. Ngeri banget. Lah ngopo? Kokono banter kene banter. Ono ya swarane kaya ngene. Ha iya. Miris. Iki sideme kapan, Mas? Iya. Iki Manut panitia dawuhe iki mercon iki nganti jam 4 esuk. Dagel ora masalah aku wis lunas kok. Ora dagel ora apa-apa. Yang penting besok entek yo. Nggih, yo, iki slamet ra to, Nduk? Selamat Mas, tenang no pikirmu. Iki slamet tenan Kok po ora? nek tak kempet kowe ndelikon ning kene. Iki slamet tenan po ora to, Mas? Selamat wis rahayu, wilujeng. Nggih. Tenang no pikirmu. Tombo teko loro minggat. Ora Selamat Iki panghormatan kagem panjenengan. Yo kurmat kancane lho keweden, Mas. Lah ngopo? Lah iki lek bledos nang dasku ra entek. Yo, Ora, awake dhewe iki malah diajari bersyukur marang Gusti ingkang nyipta jagat. Lah kok ngoten? Sing biasane perang kaya ngene iki lak Timur Tengah. Nggih, Iran, Israel, musuh karo Amerika. Nggih. Upamane ning Indonesia enek perang kaya ngono, wayang tidak ada. piye nasib awak dhewe ning Ya awake dhewe nasibe yo gur delak-delik nang jero gentong. makane aja nganti ono kaya ngono ning kene yo Mas dongakne. Ayam tentrep, kartro-tro-tro hardro. Katurora. Trem lan raharjo. Kabeh ayam trem tentrem nyawiji gotong royong. Gotong royong. Ya ngono kuwi dongane, sing penting dongane, salah koto-koto wis biasa. Kata-kata, rasa mendeli. Yo ora Aku ki nyawang kamu tuh pusing loh aku janjane. Lah nyapa? Moto kuwi ning ndi ngono lho. Yo fotoku nang kene. Nah kan kalau gareng itu enggak tahu iku maniknya itu ning ndi ngono kan kumet aku len. Kowe pengen arep didoi manikku ngerti nggone piye? Iya Mas. Culeken. Kok nyambut gawe karo iki wepe pindho ameng-ameng nyawa terus, Mas. Lah pancen ciri khase gareng niku lak kira, nggih to, tangane ceko, sikile gejik. Lah kok iki nek gareng ora gejik sikile piye maksude? Aku wis mari kok, Mas. Ngopo kok Iki lho, wayang kulit sawangen iki lho. Sikile gejik iki lho. Tangane ceko, kira. Gareng wae pakem lek ngono kuwi. ya wis aku tak gedan. Cok kelingan. Lah kok ndukul lapangan nganti tekan kene gejik bareng munggah panggung ora gejik, ora ngono. Wong aku ane kono ora gejek kok Mas saiki usume. Apa? Lho bego lho pisan. Wah, Wong kandhani kok paling boten ngeten iki nggih barokah ingkang kathah nggih Mbak Elisa. Ya Mas. Saged sowan wonten laladan Kedung Bantreng. Elok. Kena diarani tegese teng mriki Kedung Bantreng ke kedunge wong seniman, kedunge wong budaya sak kutha Ponorogo. Iki kabeh. Heeh. Soseni kabeh. Mula kena diarani jenenge kene iki jenenge Desa Lepen Bison. Lepen bison, kok iso lepen
Lah kedung ki apa? Ketu. Lepen. Bison. Pantai. Nah, Alah kok ah ngono. tegese ayo kuwi lepen bison. Lepen bison Mula- kedung pantai. Oh, Kabeh do apal-apal ya, Nduk ya. Ah. Neng transit nuwun sewu kula kali Mbak Elisa. Iya. Mbah Kasune ya nom-nom. Yo. Sing Mbak Wone ya nom-nom. Pak RT-ne nom-nom. Nom kabeh. Aku sing ngapal gur Mbah Kasun siji, Mas. Sapa? Pak Amin. Paling Apa, awal Pak Amin? Amin. Pak Amin ki kepala dusun Sekuwung ngono kok. Kok apal sampean? Alah aku rono ki tenan ping 3. Gareng. Alah ya tuku kopi to, Mas. Oh. Nggih. Nadyanto Mbak Lisa sampun dangu sanget dung banteng menika mboten wayangan. Nggih. Ning menika sampun menjadi cita-cita warga masyarakat akhirnya bisa terwujud pada malam hari ini. Dengan Prisani tak lapangan penuh kaya ngoten niku. Jelek banget black aku ra iso melebu tadi sampai parkir di adoh. Kita tadi mau masuk sini kudu biak nonton iki saking kebake black. Tuplek blek, Yo, tuplek blek. yo, black tuh sampai banyak saking banyaknya penonton. Penonton. Makanya tak dongake Mas. Ya, Dongake, dongake, Mbak. Mbak. Gini, Warga masyarakat sedoyo lan sapa kemawon sing ngumpul wis ningali nonton pertunjukan Ringgit Wajucul dalu menika. Yo, Gareng. apa? Aku krungu omongane Lisa suwi-suwi kok asam lambung to. Aku ra mau gerak asam lambung, Mas. Apa? Stresku kupat. Pak Cahyo tahu enggak? Enggak. Enggak tahu. Enggak tahu. Enggak tahu. Enggak tahu. Pantes enggak tahu. Karena jodoh tuh emang enggak ada yang tahu. Dek Rene, kowe jarak aku. Rene. Sa, ora usah ngalih Rene sik. Nggih. Kono. Rene sik. Kono. Aku rong mei Rene sik ayo. Kono melu bapakmu kono. Melu kono. Piye Aku tuh enggak izin Bu. Alah ora saiki. Bukan sini ya ini santai, ini loh. Bukan. Ini sampe ngomong piye mau? Jodoh iki piye? Aku kan tanya, kan tadi aku ngomong-ngomong. Ah. Terus Pak Cahyo enggak tahu. Enggak tahu. Enggak Terus? tahu. Nggak tahu. Pantes enggak tahu soalnya jodoh emang enggak ada yang tahu. Yang tahu siapa? Yang tahu sih Maha Kuasa. Tuhan yang Maha Esa. Yo. Itulah keagungan Tuhan yang Maha Esa. Apa dhewe kudu bersyukur. Benar, Apa wae wiwit saka pucuk rambut jempol sikil ditata kanthi apik. Leres. Jari iki lho, Mbak. Iya. Driji wae digawe pisah-pisah ngene. Ora mlumpuk dadi siji. Iya. Lek mlumpuk nggih mangan angel to. Angin. Lah, ngopo sebab jari iki digawe pisah-pisah ngene? Apa Pak sebabnya? Gemno rene, meniso ngene. Dadi, Pak Cahyo, bentar. Apa? Aku iso sulapan. Sulapan piye? Aku iso gawe parfum, ngono. Pak Cahyo seneng wangi apa? Wangi strawberry. Strawberry ya. Iya, siji, loro, telu. Nah, coba dibau. Wangine apa? Ora nek wangine apa-apa. Alah, delok. Nah, lah strawberry. Alah. Gareng. Tak omongi. Iki rata isui 7 dino. Cobi jajal kula ambuke, Mas. Cobi, Mas. Oke. Nek jenengan mau ambune napa? Strawberry. Strawberry jajal. Apa? Lah kok pesing ngene to. Kok malah pesing ra ngono. Ora sia-sia lho jalak dolaku. Pak Cahyo ku tadi. Ayo. Ya ora mung idolane jenengan. Iya. Idolane warga masyarakat Ponorogo, Nduk. Spesial ya. Spesial. Mulane penonton sakmene oke, ya menunggu beliaunya kiprahnya beliau sabetane piye apa nih nyabet ke hatiku Mas. Waduh. Wes. Sa. Awakmu ki rasaku tuh. Apa? Lek Mas Cahyo ki kan ya wis enek Sukesi. Ya ben Loh. 1122. 1 buat Sukesi Rahayu, tapi 2 untuk Elisa selamanya. Waduh. Aduh, pecahi saya nekat. Bareng kulino nge-gym saya nekat dek malian. Ayo. Kowe upamane Apa? dadi bojo sing kedua ya isih tetep tresno karo Pak Cahyo. Alah ya jelas tresno dino iki cacahe piro? Ana 7 ta Ana 7 tak gawe beda-beda. Senin to Senin, Rebo. wah, Senin. Senantiasa mencintai Cahyo Kuntan. Selasa. Ayo terus apa-apa. Selasa, walaupun ngene ki ramene tapi Selasa milik berdua. Terus. Cuman buat berdua aja. Langsung Rabu. Rabu. Aku nggak pernah rabu-rabu buat
membuka notifikasi dari Cahyokun tadi. Soalnya apa notifikasinya tak beda. Apa? Bedane, Heeh. notifikasi munculnya neng HP, Heeh. tapi getere neng atiku. Ah, Eh, Ini bareng suwi rame lu bahane wakeh malian. sa, ngopo? ah, Berarti sing geter nek kene iki kaya atimu to. ah, Sing geter ati ki neng kene kok neng kene. iki mau Rebo, bar ngono Kamis. Chemistry-nya tuh selalu nyambung, mesti langsung jodoh chemistry-nya Pak Cahyokun tadi ro Elisa Ortarus Alasu. Ya Allah. Berarti kamu itu chemistry-nya sama Mas Cahyoku tadi luar biasa. Wis Biyen pas duwe pacar rawani omong ngono kuwi teh. Nah, yo beda ono kipere ono satpame, sekarang kan free gitu. Jumat semua. Jumat ki lagu. Jumat kamu sayangku di dunia ini. Jumat kamu sayangku di dunia ini. Lek mau aku wis seneng tenan bareng saiki rada ragu-ragu. Kita kentuk iki malian. Kentuk ki apa? Kentuk. Wanita yang cantik itu namanya kentuk. Nah, wanita yang cantik itu namanya Gak bohong, tenang. Gak bohong. Swear. Lho takono wong Ponorogo ngono kuwi. Kentuk napa Pak Bu? Cantik. Kula kentuk. Kula kentuk mboten. Kentuk banget. Yo pancen aku pancen sak kentuk-kentuke wanita. Si paling kentuk dhewe, tapi aku yo kudu menghormati, Mas. menghormati Kan aku sapa? nomor loro. Mm-mm. Sing nomor 1 Mbak, Sukesi Rahayu. Sukesi. Berarti kudu sing kentuk. Bisa. Ya dipoteng dhisik to, dipoteng. Sukesi kentuk apa ora? Ora rawani kentuk, bukan bekasi kentuk napa mboten, Pak Bu. Kalau Elisa kentuk napa mboten? Kentuk. Oh, berarti sing kentuk aku. Maaf ya, Bu. Pancen sing paling ayu kentuk dhewe Elisa Orcarus Alaso si Ratu kentuk. Paling kentuk. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Terus apa mau terus e? Kan apa sih tadi? Sabtu. Sabtu. Cuman kamu Sabtunya di hati. Minggu. Apa keri dhewe? Kowe apa urung ngerti to, Sa? Minggu prai. Bisa dianjurkan pemerintah minggu prai jalan-jalan. Sa, kowe mau Senin wis, Selasa wis, Rebo wis, Wis. Kamis wis, Jumat wis, Sabtu ya wis. Iki saiki kari dhewe Mas Cahyo ya. Nah, Minggu. Minggu ki prei dianjurkan pemerintah prei dienggo jalan-jalan pijet nek kecel. Lah jaremu mau Sabtu satu untuk kamu. Ya, Lah terus saiki Minggu. Minggu dianjurkan pemerintah tanggal abang prei. Wayahe pijet opo lah sak karep. Tegese iki ya artine kaya kuwi mau lho Sabtu satu untuk kamu ngono lho. Dadi saiki Minggu. Ku prei makandani angel iki. goblok banget kuwi garek kena tanggal abang kok nekat Tanggal minggu. abang nekat wae. Asa ngopo-ngopo Minggu. Tegese niku kula kan negese ngoten lho Mas Cahyo kados Senin niku wau kan desae. Ah. Selasa ya apik, Rebo apik, Kamis apik, Jumat apik, Sabtu apik. Iki kali siji Minggu. Minggu prei yo Pak. Iya tanggal abang. Iki aku karo Pak Cahyo iki wis plek. Minggu prei napa lebu, Bu? Ah, iki plek. Minggu prei napa mlebu? Plek. Mlebu apa mlebu? Ketoke sing wedok prei ora kena tunggu. Lah ngono. Karo dongake Mas. Doa terbaik untuk warga masyarakat. Mas Gareng dulu, Mas Gareng dulu. Nggih, niki nuwun sewu dongane wong Kedung Badeng Mas nggih. Nggih. Aja keloro-loro nalika semono, apik atine nalika sakmene. Nggih. Kula biyen keloro-loro atine niku barang sing ora bener nemplok ning kawasan mriki. Ning alhamdulillah dulur Kedung Badeng sak menika manggih kawilujengan kebagas warasan selamat dunya, selamat akhirat. Allahumma Amin. karek awakmu. Selanjutnya Mbak Lisa, yuk, doa yang Aku terbaik. yo doane kaya mau kan nek kas ciri khas kene pangtun. Pantun. Pantun. Golek kreweng cacahe siji. Golek kreweng cacahe siji. Yo, masyarakat Kedong Banteng tansah nyawiji. Amin. Golek kreweng cacahe enem. Masyarakat Kedong Banteng tansah ayam tentrem. Golek kreweng ning wetan. Heeh.
Nyangitan. Golek kreweng nyang wetan. Terus Masyarakat Gedung Banten diparingi ketentreman. golek kreweng rupane ireng. Apa teke? Wong sak Kedung Banteng sing wedok muga-muga meteng bareng. Aduh, lah yo repot meting barang bidane piye? Ya ketok ndase didelepne neh. Iya. Kocok ngono ra. Mboten ngoten. Niki lho spesial niki Mbak Elisa. Niki wonten Awolo. Ngatur Ki Dalang Cahya Kuntadi saha grup Madangkara. Kula nyuwun gending Mawar Kuning dari Mbak Elisa. Nggih, dan lagu Bersih Desa. Gending menika katur dumateng Bapak Soni Saifullah PJ Kepala Desa Kedung Banteng saha sedaya perangkatipun. Ketua Panitia Bersih Desa Kedung Banteng Bapak Haji Karsono saha sedaya panitia. Para calon haji hajah khususipun Ibu Retnowati nggih saha kita nggih mugi-mugi tansah pinaringan wilujeng awit bidal ngantos pundhuripun dipun gampilaken anggenipun nindakaken rukun haji ugi mugia dados haji hajah ingkang mabrur barokah matur sembah nuwun saking kula Bapak Suwandi. Ha iki lho Mbak. Nggih. Mawar Kuning. Mawar Kuning. Muga-muga dulur Kedung Banteng ingkang badhe pinggah kaji Nggih. dados haji ingkang mabrur. Amin. Ya Ngoten. Rabbal